Para wali ing tlatah Jawa kanggé nyebarake agama Islam akeh ninggalaké crita sejarah Islam. Crita kang mung piwulang becik ya iku piwulangan miturut sunah Rasul. Salah sawijining crita ya iku crita sejarah Bulusan kang ana gandeng jenenge Kang Sunan Muria nalika nyebarake agama Islam ing kota Kudus. Nyebarake agama Islam karo muridé kang jenenge Umara lan Umari. Nalika Umbara Mbah Duda manggon ana padepokan ing lereng Gunung Muria. Umara, Umari, rene tak kandhani. Di dalem, Mbah, wonten apa? Aku arep duwe niat bangun pondok pesantren nganggo ngacarake dakwah. Tulung si ana sawah iki besok bakal dadi pondok pesantren. Ing sasi Pasa ngepasi malam nuzulul Quran, Sunan Muria rawuh ing padepokane Mbah Duda kaperlu jikiran lan maca Quran bebarengan. Assalamualaikum, Mbah Duda. Tuh. Waalaikumsalam, Jeng Sunan. Kula mriki badhe ngejak maca Quran sesarengan. Oh iya, mlebet. Kepiye kabare Jeng Sunan? Sae, pripun kabare Mbah Duda? Nggih sae. Kula nembe mikir gawe pondokan. Pikir kula sampun sae merga ana pondokan teng mriki. Laras menika Mbah Duda. سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين. Malam nuzul Quran kok ana abang grubak-grubuk malah kaya bulus. Masya Allah, niku murid kula Jeng Sunan. Ucapane Gusti mesti bakal dijabahi senajan ora jarep. Marga ucapane Sunan Muria kang mengkono Umara lan Umari nalika dadi bulus. Jeng Sunan, kula nyuwun ngapunten marang pola luput murid kula. Kula nyuwun murid kula dibalekake dadi bulus malih. Ngapunten Mbah Duda, niku pun kuasane Gusti kang kuwasa. Umara Umari niku pun boten saged dados menungsa malih. Wah, luweh becik mau aku gak ngomong. Aku gelo sakake santri mau. Wes lu Umara, Umari.